Man kalian anggota ingkang dalu punika badhe asung panglipur wonten panggung gembira Cipta Budaya. Kodlang yo kae ketawi sing pasoro yo mantep lah. Kantong kumleyang karo kumleyang kowe kae sapa mantep. Iyo lah he om. Lah. Pawongan sing ana bocah ana sajroning kekayonan ketau sapa maneh. Bae. Sapa kae we? Tasih ana sing wujuding abang ngono lakonku Sirap gagal dadi kepalaku kayen makono ra kalian yo kae peti anggojo kene yen kaya makono ayo tak jae mlayon iki kan dadi mangsa kula uga dadi musuhmu to. Ayo dong tututono anggonku mlayu mangidul jo. Saka lor tak tututi pangalor jebul payune mangidul coba waspadalo aja mlayu iki lho.
hopla hopla ha ha ho ho ha ho oh Sadelok maneh bapakne wis teko nyengaken aduh rika beton napa bungkus petak iku isin apa ao ae ao ae ao sajak yono anggodo sing bakal nyusul kabeh lelayanku kang badhe ambayong dening Dewi Sita maneh duh yo sajake bocahe mawana kene weh ya kok wis ilang meneh playune kok banter meneh iki bocah iki mengko ngegrek ya maneh ayo biar mandek-mandek kowe coba mandek kok dhisik pas padyak loyang godolo bakal oh jebul iki bocahe sira Joko Yamayu bae was padakno iki ya suwe awake ora tarung dan kaya bangun ayo tarung ditentokne menang aku apa kowe aku ora mlayu mangkono ning aku kendani kowe yen ora ayo kene nang sapa nang aku wis tak manane kene tak makin ya aku ya
tak pukul kiwa indo nengen tak pukul nengen indo kiwa yen kaya mangkono pancen keset temen kowe yen maneh rekata kang tuwaja lelayu ayo yen kaya mangkono tokno kasektenmu prak tanding lawan aku ditinggal lunga gedake kowe weh oh jebul enggak itu taman apa yang oh gus lah oh alah jeblenteng do anggodo lopo awakmu ning kasetenmu kaya mangkene kowe ra iso maju sama aku kaya iki arep ayo dicoba ayo tok kasetenmu saro samu mantep kasih hop iya alah ora apa-apa enteng lah bareng jambu wah iki iya urung wis ya iya weh lah nah eleh gampang saka mburi ya saka mburi kowe tak arep saka ngarep endo ning saka mburi kowe ora iso mlayu kok nah nah anggo menang urung kowe otot kawan dalem mesi iki lho jendelane kuat kayune jati weh pundi arep aduh iki kena iki wah udah jus yuk nah iki awakku ki wis ringkeh aduh mondiar aku dok oh wis jebul kaya ngono dok iki kowe tak kena apa mondiar wis ajur tepuk tangan buat keduaan betul kalian nomor
saya suwe ora gampang bebrayane kudune cara piye bisa kaya wong kae embokne aja ngecek kabeh wis ana garise sing nyata kena jaya milik wong sing sakmas ini. Yeah.